ora kanthi kanyono-nyono. Dene negara ing Pancala dina samengko karawuhan para priyagung. Monggo barang tak wis padhake ora pangling iki sedulurku, kadangku Taruna tunggal guru. Ya kuwi Begawan Durna, ya Kumbayana ingkang rawuh ana negara ing Pancala. Bebarengan kelawan rawuh anak Prabu Tiyang Agung ing Mandura. Penembahan Durna, Kumbayana padha kanthi raja sapraptanira ana ing negara ing Pancala. Kumbayana gondhok blekuduk suwalu gembol sumorante hawela lho ninggih Kaka Prabu ing Pancala tansah winaringaning kawidadan swanipun ingkang abdi pun Begawan Durna wonten negaring Pancala. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rayeng Sokalima kunjung sanipun Kakang Prabu Pancala, Kakang Prabu Sucitra ing Cempala mriki, nggih. Wis ndak tampa karya bombong penggalihku Kumbayana ora liwat pangestuku wae tampanana. Oh inggih kula pundi jimat paripe dayanana ing ngasantosan prayogakna Begawan Durna. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayi ing Sokalima Kakang Prabu Pancala. Anak Prabu Mandura katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala nggih. Anak Prabu Mandura jagat wasisanipun Bathara Wayaktura jagat. Ih, paman. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara saha tansah piyanganing kawidadan sowanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Mangya widodone skala sowan kula tebih saking Rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeping pangebektinipun ingkang putra kunjung sanipun Paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos rimanahipun ingkang bapa ing Pancala. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah anak Prabu ing Mandura. Paman Prabu Pancala sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing Mandura dinten sakmangke menika. Nuwun sewu. Akarya kagiat raosing manahipun ingkang bapa ing Pancala nggih. Teka rawuhipun anak Prabu ing Mandura sesarengan kelawan kadang kula inggih menika pun Yayi Begawan Durna. Wonten wigatos menapa nunggal karsa, menapa wonten wigatos piyambak-piyambak. Tegesipun Yayi Durna anggenipun rawuh wonten ing negaring Pancala menika nggadahi paridamel piyambak dene paduka anak Prabu ing Mandura. Rawuh wonten negaring Pancala menika ugi nggadahi sedya ingkang badhe katuraken dhateng bapa ing Pancala. Menapa mekaten menapa nunggal karsa keparenga ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget aturipun anak Prabu ing Mandura. Anak kula Tiyang Agung Baladewa jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat. Paman sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Yektosipun sawanipun ingkang putra ing Mandura menika mboten kok nggadahi karsa ingkang badhe kula aturaken dhateng sanipun Paman Prabu Pancala menika babar pisan boten. Lakar kaleresan sabdanipun Paman Pancala bilih sawanipun ingkang putra ing Mandura menika nunggal karsa kelawan bapa Penembahan Durna. Lho. Nunggal karsa kaliyan kadang kula pun Yayi Kumbayana. Mila kaleresan mekaten Paman. Lajeng wigatosipun menapa? Menawi dipun keparengaken ingkang Paman cumadong dawuh menapa badhe wonten pangandikan saking anak kula ing Ngastina, anak Prabu Duryudana. Babar pisan boten. Namung sejatosipun sowan kula menika nglarapaken dhateng bapa Penembahan Durna. Ingkang sakawit nyuwun tulung dhateng ingkang putra ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun bapa Durna ing kunjung sahanipun Paman Prabu ing Pancala. Kumbayana, kula wonten maring adhawuh, eneng apa Yayi? Teka sira Yayi Penembahan Durna sajake ana wigati ing bakal sira aturake kelawan pun Kakang ing Pancala. Oh inggih. Sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadah Wadana, Kakang Pancala. Yitosipun ingkang sepisan sowan kula menika namung badhe nyatakaken pekabaran ingkang sampun bineta mbok bakul sinambiwara, pawarta binandunging karna ingkang sampun sumebar warata ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi ing Sokalima. Babagan perkara apa? Menapa kepara saestu dinten sakmangke ingkang putra inggih menika pun Wara Drupadi garwa ing Amarta. Sawetawis nilar negaring Amarta tumunten wangsul utawi kondur wonten negaring Pancala. Kakang Prabu,
Pawarta ing kados mekaten menika menapa para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran ingkang rayi ing Sukalima nyadong timbalanipun Kakang Prabu Drupada ing Pancala, Kakang Prabu Sucitra. Jagat wasisaning Upacara Wayapura jagat. Terus semeno. Kula wonten mengandika ing adhawuh menapa Kanjeng Rama? Lah ra apa to? Apa ingkang dak kuwatirake dina samengko kababar dadi kasunyatan wiwit Mbak Yumu ninggal negara ing Amarta tumuli bali marang negara ing Pancala. Ing atase Mbak Yumu kuwi wis winengku dening kakung, mongko kok bali marang Wismane tegese wong wadon ingkang purik ana ing bali Wismane utawa ning papan dununge kuwi bakal dadi rerasananing wong sak jagat. Tinemune dina samengko nyata. Pekabaran anakku Waradrupadi nggone wis bali marang Projeng Pancala nganti tekan talinganing ya kuwi Yayi Begawan Durna apa dene anak Prabu Tiyang Agung Mandura lan mbok menawa kabeh para kawula sak negara Ngastina wis padha mireng lan wis padha ngerti yen to Mbak Yumu purik ana ing negara ing Pancala bali ninggal negara Ngamarta. Inggih. Pama dipama sesa upama kowe winengku utawa kowe mengko garwa aja demen regejegan jroning bangun kulawarga, aja demen regejegan nggone bangun Bali Wisma. Luwih-luwih aja nganti esuk bojomu entuk purik ana ing Bali Wismane. Merga iki dadi cacataning wong sak donya, dadi cacataning wong kang krungu marang lelakon iki. Mbak Yumu bali ana kedaton Pancala nganti Yayi Begawan Durna anak Prabu Mandura nanjihake ana ing negara ing Pancala. Tumuli dina samengko aku kudu matur kepiye kelawan Yayi Begawan Durna lan Tiyang Agung Mandura. Nuwun sewu Rama Prabu. Gandeng sedaya sampun kelampah. Amun menapa menawi Paduka Rama Prabu tumuli prasaja dhateng inggih menika Paman Penemban Durna miwah Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Ngono ya, terus aja meno. Iya kasinggihan mekaten. Yayi Penemban Durna, kula wonten maring adhawuh. Panjen kepara nyata yen to Atmajaku Waradrupadi dina samengko bali marang Projeng Pancala. Ya Projeng Cempala kene Penemban Durna. Oh, menawi ngaten leres. Menawi ngaten leres. Pawarta ingkang sampun kula tampi, pawarta ingkang sampun ngantos dumugi wonten ing Pertapan Sukalima bilih Dewi Waradrupadi dinten sak mangke wangsul dhateng negari ing Pancala. Dene sababipun mboten sanes pamarta ingkang sampun kula tampi krana inggih menika anak Prabu ing Amarta, anak Prabu Puntadewa. Sampun wonten tigang candra etang kelengganingga dinten sak mangke menika nilar negari Ngamarta. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun Nalendra ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Tumuli kodhong sutaninggalih Dewi Waradrupadi kondur wonten negaring Pancala. Oh, ngaten leres-leres. Kakang Prabu, menapa ing sampun kula aturaken dhateng kersanipun Kakang Prabu menika, panjenengan sampun paring dawuh kepara saestu bilih ingkang putra kondur wonten negaring Pancala. Ya, pancen bener. Terus sak banjure aku tak takon karo Yayi Penemban Durna. Apa ta wigatine? Dene sira Yayi Penemban Durna teka nyatakake lawan Atmajaku Waradrupadi nggone bali marang Projeng Pancala. Ah, menika mekaten. Estripun anggen kula nyatakaken wonten negaring Pancala menika, kula nuwun sewu lho, sinuwun. Nuwun sewu Kaka Prabu. Estunipun kula menika namung ngeman dhateng asmanipun putri Pancala inggih menika pun Waradrupadi. Ngeman dhateng putra Paduka. Ngeman ing atasipun Waradrupadi menika garwa Nalendra. Nanging gandeng tililar dening Nalendra utawi tililar dening kakungipun, tumuli Waradrupadi menika kondur wonten negaring Pancala. Alok ing kathah sami nyebataken wong wedok sing wis ditinggal wong lanang menika naminipun Ronda. Apa Yayi Penemban? Rondo. Rondo. Utawi jandon, janda. Monggo sing jeneng wong wadon sing wis ditinggal wong lanang tumuli bali wonten bali wismanipun menika nuwun sewu embanipun Randa menika lek mlaku wis dijinjet-jinjet mesti dirasani karo tangga teparo. Sak tingkah polahe menika mesti dirasani didingkek karo tangga teparo. Galo, si A arep mrono, galo. Mumpung sing lanang ora ana.
Arep mbiyah-mbiyah sak penake dhewe. Mila ingkang saking menika kangge jagi asmanipun ingkang putra inggih menika pun Waradrupadi. Sampun ngantos cinacating dening sesami, cinacating dening para kawula dikandha wong mrana-mrana. Kula menika istripun namung badhe kepengin ngayomi, melindungi dhateng pun Waradrupadi sampun ngantos banger bacin asmanipun mergi dipun raosi dening para kawula lan para sentana sak negaring Pancala. Langkung-langkung wonten ing sakjawining rangkah negaring Pancala menika mboten prayogi, mboten prayogi. Mila tumunten tuwa mrentuling manah kula Kakang Prabu sawan kula menika namung badhe milujengaken dhateng asmanipun ingkang putrapun Waradrupadi. Ose tegese piye? Tegese piye? Ora usah dadak mbok kalang-kalang ngrembuke Yayi Penemban Sukalima matur kaya mengkono mau lereke piye? Coba aku tak nyuwun prisa. Nah, menika ngaten. Gandeng anak Prabu Darmakusuma menika sampun 3 candra mboten kondur wonten negaring Ngamarta. Samenika ngaten kemawon dipun sebar nawala pawarta bilih Ratu Ngamarta pejah ngaten kemawon. Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa pejah. Lha nyatane digoleki endi ora ketemu. Nek umume lunga tanpa pamit menika dipun upadi tertentu dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun, menapa tapa, menapa prihatin, menapa dos pundi mangke boten mangertos. Ning sing cethak ana piyayine. Ha ning nek 3 sasi menika dipun upadi mboten wonten menika ategesipun nyengsaraken dhateng putrapun Waradrupadi. Nah, tinimbang Waradrupadi menika mangke dipun raosi dening tangga tepalih, dipun raosi dening para kawula. Mila kula ingkang badhe milujengaken ingkang putrapun Waradrupadi sarana Waradrupadi menika kula rengkuh minangka tetimbanganipun ingkang raying Sukalima pun Begawan Durna. Usik. Gajeke Yayi Durna kuwi rak wis duwe garwa. Yayi Penemban Sukalima kuwi wis duwe garwa. Sampun. Malah beda karo kahanane liyane. Jare garwa Sukalima kuwi malah sikile papat. Panyeleres. Lah kok isih arep garwa karo anakku Waradrupadi. Panjenengan suku sekawan menika sampun kula setrakaken wonten ing Stadion Pacar. Lho, kanggo apa? Kangge Bupati Kap. Samanci-manci pendak taunipun badhe. Kula ginakaken supados berlomba-lomba. Bapak Durna, wonten dawuh nggih. Mbok ngendikanipun menika ingkang sae. Panjenengan menika pendhita, kula menika kisruh pikiran kula. Kula menika badhe nembung dhateng putranipun Kakang Prabu Drupada inggih Waradrupadi. Menika janjanipun pikiran kula menika krisruh. Apa ya iya, apa ya ora? Nek ora kok ati kowe kula wis mantep. Dene nek iya, kula menika anggenipun badhe nglampahi menika dos pundi wong nyatanipun. Nuwun sewu. Sing jeneng Jodho menika wonten astanipun Gusti. Nggih. Jodho menika wonten astanipun ingkang gawe jagat. Nadan Bapak Durna sak mangke tidha-tidha penggalipun dipun dadosaken madhep mantep penggalipun. Sapa ngerti Waradrupadi kersa ngladeni dhateng Bapak Penemban Durna. Anggenipun sampun dangu dipun tilar dening Yayi Prabu Darmakusuma, tumuntun sak mangke panjenengan milujengaken dhateng asmanipun putra ing Pancala inggih punika Waradrupadi. Sinten ngertos menika dados jodho dawuhipun Bapak Penemban Durna. Lah menika nggih menika ning dos pundi anggen kula badhe matur Blakasuta kemawon. Blakasuta kemawon sampun ngantos ajri. Paman Prabu Pancala tartemtu nampi dhateng panjenenganipun Bapak Penemban Durna. Oh inggih. Kakang Prabu ngaten kemawon. Blakasuta blakutang terus terang. Sowan kula menika namung badhe angebon-bon ing jangan jejawas sonten gandeng Waradrupadi sampun tinilar Prabu Puntadewa 3 wulan laminipun. Monggo mboten wonten pengabaran menapa kemawon. Werkudara Janaka sampun budidaya ngupaya wonten pundi lenggahipun anak Prabu Darmakusuma parantri boten pinanggih. Dipun pesthekaken kemawon menawi samangke Waradrupadi menika sampun boten nggadhahi guru laki tegesipun sampun boten nggadhahi sesembahan. Anak Prabu Darmakusuma dipun singkiraken sampun ngantos dipun penggalih. Samangke Waradrupadi kula ingkang badhe mengku badhe kula boyong wonten Pertapan Sukalima. Paman, anak Prabu Mandura wonten dawuh. Boten ateges kula menika badhe tumut-tumut perkawisipun Bapak Durna ning gandeng kula menika sampun dipun dadosaken saksi tama. Kula namung badhe nyataken dhateng rebakipun Bapak Penemban Durna. Saking memanggipun ingkang putra ing Mandura
menapa dipun aturaken Bapa Panembandura menika kepara saestu lan sanget mesakaken dhateng kawontenanipun inggih menika pun Nyai Waradrupadi anggenipun sampun danguti linar dening garwanipun Prabu Darmakusuma sak mangke sampun ngantos dados reraosanipun para kawula reraosanipun para nayaka lan reraosanipun para punggawa negaring Pancala menapa mboten langkung sae menawi sak mangke ingkang putra pun Nyai Waradrupadi menika winengku dening Bapa Panembanduna. Lho, menika nggih. Angger Baladewa menika resanganipun maring pangandikan. Kakang Prabu Pancala sak mangke sampun ngantos bot nggadhahi bot repot wonten penggalih panjenengan. Waradrupadi badhe kula sengkaken ngaluhur, badhe kula muktekaken wonten ing pertapan Sukalima. Kosik. Yen iki mengko anak Prabu Puntadewa tumuli timbul ning Praja Ngamarta. Apa ora dakriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ing atase durung ana nawala Waradrupadi dibalekake marang negaring Pancala. Balining Waradrupadi kuwi saka karepe dhewe merga ning negara Ngamarta kuwi bingung. Penggali anakku Waradrupadi tumuli trima bali ing negara ing Pancala. Lah yen nganti anak Prabu Puntadewa iki mengko kundur marang negara ing Ngamarta. Apa ora jeneng bibiti perkara antaraning Pancala lan negara Ngamarta, Yai Panembanduna? Mangke kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Darmakusuma. Kula ngertos watak wantunipun anak Prabu Darmakusuma menika kula nuwun sewu. Nalendra ingkang lila, legawa lair trusing batin. Aja kok nung bondo donya disuwun, aja kok mung bojo dijaluk. Nadyan nyawane disuwun dening piyai sanes kemawon badhe dipun paringaken dening anak Prabu Puntadewa. Mila kula pitados menawi samangke kula sampun kelampan sah tumrap ing negaring Pancala dados Waradrupadi menika dados bojo kula tetimbanganipun ingkang rayipun Begawan Durna. Kula ingkang badhe matur dhateng anak Prabu Puntadewa lan kula paget mesthekaken bila anak Prabu Puntadewa samangke badhe nampi lelampan menika kanthi lega legawaning penggalih. Iya. Nanging sing banger bacin asmane dudu sapa-sapa. Ning wong tuane Waradrupadi ya kuwi aku Panembanduna. Ing atase aku kuwi Darbe putra ya kuwi Waradrupadi durung dipisah, durung dipegat karo anak Prabu Puntadewa teka tak rabekake karo Begawan Durna. Apa ora jeneng aku kuwi wong tuwa sing mamak mumuk ora weruh marang kahanan. Ing atase atmajaku durung dipegat karo guru lakine kok tak rabe karo wong lanang liya kuwi apa ora jeneng mengko bakal ngucemake asmaning Nalendra ing Pancala. Menika mangke wonten pawadan sanes. Menika mangke wonten alasan-alasan ingkang saged dipun aturaken. Amargi kangge njaga naminipun ingkang putra pun Waradrupadi sampun ngantos dados raosan menika ugi saged. Kanthi pawadan sanes Waradrupadi sampun 3 wulan boten kempal kalian piyai kakung menika ugi saged. Samangke kula aturi paring dawuh ingkang saestu dipun maringaken menapa mboten Kakang Prabu Pancala ingkang putra Waradrupadi badhe kula baya wonten pertapan Sukalima. Mboten badhe dawuh wonten ing Padasuri, nanging badhe dawuh wonten ing Kasur Babut Permadani. Kasur Babut ingkang samangke badhe kula aturaken dhateng pun Waradrupadi dados sarana perlambang inggih menika kuncara sarta anjayang bawana ingkang putra pun Waradrupadi. Kakang Prabu Pancala Kakang Prabu Citra inggih, Kakang Prabu semban kula. Sidhem jroning pasewakan negaring Pancala. Nalika semanten sami midhangetaken pangandikanipun pandhita ing Sukalima, tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada. Ndadosaken legeg tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada nglenggahi kanyut pinangka wardu. Kanyut ujaring wagenten wardu jareng ngeca. Durung dasaring pertala kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping kuwi sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora macem urangke Gajah Medjol kawantilan kejawi namung sowanipun atmajanipun Lurah Semar Badraya Lurah Bagong ingkang wantun minggah dhatula yen pepeh pindha sata metarangan karya jing Kakang Samya Mulat.
Ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Terus semena. Kula wonten maring kadhawuh Rama. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan Panakawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya? Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weh lah dalah. Lho, rong lucu kaya guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus to jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sapraptamu ning negara Pancala. Nona amet pasang kaliman tabe tinebene ngledune dumawing tawang-tawang. Lenepatna ing tulak manu sinuwun. Leres kula ingkang ngabdipun Bagong karana nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinuwun Prabu ing Pancala. Iya. Sinuwun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinuwun Prabu Drupada kepareng kula ngaturaken sembah semung keping pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trasta Jumena. Wah, Mas Trasta. Trasta Jumena. Nggih, Mas Trasta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Mas Jum. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong padha raja sapraptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trasta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana patih bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kenthos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kurarja sapraptamu Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kalih gembol manyar-manyar teruse duk neng dungkul tung. Begawan Durna. Iya, aku Begawan Durna. Nggih. Kala lenggah teng mriki. Oh, ya wis wonten aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur. Padha raja sapraptamu wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong. Padha kanthi raja sapraptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo, aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayogan nuwun ngadhep ing ngasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun abdipun Panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene. Arang-arang yen to Panakawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowanane negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Sinuwun Prabu Pancala. Ya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun birta mbok bakul sinambiwara pawarta binandhunging Karna
menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepundhen kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, ya pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dene Janaka apa Nekula Sedewa supaya nyatakake anakku bali narang negara ing Pancala? Oh, mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang Atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan Atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusuma. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku garang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen. Mekaten. Pinanggih kanan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya. Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula. Bagong, iki negara Ngamarta lagi ketaman pacoban. Monggo kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngoten menika. Ya, sabanjure. Mula kowe kudu bisa nyelametke. Kowe kudu isa gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi sangsa ngagunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kok sik dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Monggo ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucem asmaning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucem asmaning putri negara Ngamarta, prameswari negara Ngamarta. Mula kowe sowana ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe Sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli maturan dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi. Kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedhela iki piye? Kula niku kulina nganten niku. Lho, kulina ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung dela-dela kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora patek cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai edan kuwi. Lah anakku kuwi dudu sing kanggo jajal-jajalan ki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados ingkang putra menika mangke menawi purun dhaup kalih kula, mangke nek Sinuwun Puntadewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, lah upama baline setahun ngono nggih. Piye njuran? Lah, kula ya ngepek bojo gandeng saniki tindane wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh.
Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah Gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula titipke Gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngapa? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten napa-napa. Ning nek mangke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik, dewa paring dawuh ki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa ki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dodot ketoke dewane niku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Moli, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Waradropati dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa. Nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken Betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Waradropati kula tumpake Betor, kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Waradropati. Bagong, wonten dawuh, "Kosik, bingung rasaku." Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Penemban Durna, pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Waradropati ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Aniki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Waradropati. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Waradropati nganggo anduk tok. Jas nika pokoke. Wiladala. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Nek sampeyan maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kalih Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampeyan niku dilamar wong bosokan kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biya arake. Kawula Pancala Bagong karo Dropati apa Durna karo Dropati mesti do muni Bagong karo Dropati. 50%. 50% melih mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Dropati ngoten. Wiladalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lah lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon.
Iya, kula niku gumen suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. So suwe-suwe isa lho, Bagong supit ngono isa. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Mongko wis diweling, lumayan bebas mawon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sadurunge gara-gara niki lakone. Monggo bar limbukan kula perang kali Kurawa. Wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Bangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya, kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya piye? Anake iki dikeke apa ora? Kok iya. Kula kei wektu 2 kali 24 jam. Suwe timen. Lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. 3 kedheping paningal. 3 kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak keke Durna apa tak keke Bagong? Ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak nggon-nggon. Biyen kratone Pesing mbok men. Asli kula ora guyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nengga sabdanipun Sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi ala salah sati wana. Lah kok dadi Bagong ucape kaya ngono karo Bagawan Durna. Kowe wani sekecap pedher sekecap karo nata ing Pancala Prabu Drupada. Oh, anggep apa ing atase kowe derajate Gedibal 17 wong arek nyala mripat. Ing atase kowe mung batur kok nglamar karo putra ratu ki ora ngilo karo githokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah, kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresakke. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki ukurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone, ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodoh karo sing gawe urip, ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodoh karo sing gawe urip, kuwi 1000 dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek, sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek, sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya ngono. Ana sing lanang ayu, sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedoke ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ora. Monggo bojo sampean lain daripada yang lain. Ora apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Bagawan Durna tangel lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki Sinuwun Prabu Drupada, dudu sampean. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada.
Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunek-unekke aku. Nek kowe arep ngunek-unekke kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong ki wonge ra tau wedi. Aku wedine ki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenan. Nek karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulino unek-unekke Durna, ha to? Mula sampean ajeng napa saiki? Sampean ajeng napa? Kula tak takon. Loh, kowe wani karo Begawan Durna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo Durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ora masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lawan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupuh tegese Bandayuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedap-edapi. Sampeyan ora usah ngeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng kono kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandhani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tak unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? As kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo githokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo githake dhewe. Lho. Ora usah melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggalih. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga, bojone purik kok malah ajeng jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggalih apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek. Nah, ora ngapusi. Aku nek, "Ha apa? Kowe barang yo apa?" Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jajal sire jeblase kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Ora, nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa nang alun-alun negara Pandura ditemtoke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menasa apa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caedan. Kae ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Begadang. Berarti sampean penggemar Rhoma Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Oh iki wonge nyenengke. Nanggap ora mung guyu. Ya, sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Ya. Beres pokoke gayeng. Ya Bagong. Nyuwun pamit lajeng gelut kalih Begawan Durna. Ya sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala ngestakaken dawuh. Ayo metu njaba. Iya. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ning jroning Datraya. Ayo metu njaba Bagong. Ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Hop sih. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra melu dodokamu to. Wah, jan keparat tenan iki. Baleni ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe uga ngarepake para Drupadi pancen kepara nyasa. Tak gawe sayembara Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli kadhetane Begawan Durna? Wenang boyong wala Drupadi. Nek kowe kalah kowe bali. Wala Drupadi diboyongane Begawan Durna. Ayo, metu njaba legane atiku. Ngono iki.